Sambel. Mangal. Aku Kamu dibiang. gimana? Yo, gede dibilang itu. Wow. Oke. Aduh gitu. Mau ngerti lele nyambul ketok enggone ya iwak gede-gede. Don, aja apa kowe, Cuk? Nah, iwak gede-gede. Melu. Tak ajari carane mancing. Kene iki lho carane mancing. Mancing iki nggo donga. Dongamu apa, Nuk? Kata-kata kadung, Nggo iwak sak ngedung. dongamu ra mandi. Mandi dongaku. Dongamu apa, Pe? Niat ingsun mancing dina iki muga-muga entuk iwak gedene sak iwak pari. Wih. Iwak, Cuk. Apa kuwi? Bacot. Kamu dara. Dongamu ra mandi Dongamu kabeh. apa, Ceng? Dongamu. Simaan. Mbah Bagong putu Petruk nyuwun iwak napa-napa kersa pinten-pinten purun. Rungokne iki dongaku. Dongane no. Lho, iwak Jon, iwak. Weh, iwak gede iki, motor. Weh, iwak gede. Dongane kota. Wah!